Pasang AC. Ini AC-nya. Bawa AC bareng. Wong ndi tipung ini. Ayo wong dulu kali. Cetlak mriku. Nggih. Ketan mriku nggih enten, ketan mriki. Celak niku ketinggalan. Arek salat sik. Mau salat dulu playernya. Apa we? What? Jadi kita langsung gitu itu. Ya. Iya bisa. Itu enak. Cicil Manut sampean iki. Manut sampean iki. Aku manut kowe. Kuwi lho, deloken. Lho kok nyapa piye to, Bos? Ngadeg aku, Bos. Lah, biasane piye ngene lho, Bos? Nah, biasanya siji chat. Aja gatakne Prendi ora Nyapa? Kok sok video iki nyapa iki? kok iso video nyapa piye wong iki? Lho kowe rene nyapa? Iki piye wong iki? Lho. sambungannya. Nah tugasnya video aku ning kene kok. Tugasku video ning kene iki, Bos. Nek kowe video ya video los. Sak entake apa iki memorimu. Lah, omong tenan. Lah, omong tenan. Masa ya ngomong lah penak ngene kok. Ya ta? Nah, ngono lho. Video los santai memorimu. Wah, enak AC ini barang, Bos. Ya, sis. Konten kreator. Ya, masuk. Lah. Tukang syuting ini. Loh. Tangi. Sita deh. Amat. Jeneng kene ambune ra enak iki peseren, Bos. Lor kono lho, lor kene lho. Nang emper. Emper kan siloman. Iya. Emper kuwi kan kok enak, kok emper lor. Cepna kan? Nah. Gua ben Jackson karek. Cepet ngarep murah-murah. Vokal. Lor. Deloken, nak mau tepaten. Wes? Anjat. Nomor sehari, Pak. Nomor sehari ringkes. Nomor sehari ringkes. Hah? Op. Istirahat merah ada budi kok. Nah, dikipasi kan hilang. Bancet nang jero truk kok. Jero pickup kok. Anu pickup pickup tak tutup berapa Pak? Ora pedit kok mburi tak celuk kok ngarep wis ra ngreken belas. Berapa nih? Jamu. Lain sok bulan kok. Hah? Ndi? Kok ora.